Kula bibar tumbas gamelan saking Jombor raketong gamelan wesi. Ning pengen Papua kok gamelannya bagus-bagus ya. Monggo mung dibrom kuning meling-meling ini kok. Iya. Langgamipun Romo. Langgamipun. Kalian Mbak Elisa. Ya. Ya. Maka. Upama sliramu mating Gusti kudu urip kanthi suci. Upama sliramu pengen nyuwarga kudu urip kang utama. Saben minggu tindak gereja natan siku bisnis lan makarya marga iku kewajibane nambah marang Gustine. Dangdut. Ya. Luar biasa. Inci. Monggo dipun lajengaken Rama. Nalikani roheng dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali Yo. Nggih, sembah nuwun sanget Rama. Tepuk tangan kagem Rama Istata, nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng durga yuswa nggih Rama. Nggih, wah jan marem. Tasih wonten sekar malih? Nggih. Oh nggih. Menika bolo-bolo tumpang bawangan dirawuh Pak. Oh nggih matur sembah nuwun saking Sawangan Magelang. Menika ugi wonten atur ucapan pangandikan mo saking nyanipun Rama Koko ing wonten ing paroki Merapi Sari Ngablak Magelang. Kanthi atur kagem nyanipun Rama Koko mugi-mugi tansah wilujeng lan tansah pinaringan sehat ikhlas anggenipun nindakaken dhateng dawing Gusti. Matur nuwun. Warga masyarakat Merapi mangke
nyuwun sinom parijata pokokipun mangke kedah dipun caosi menika dipun simak saking Merapisari. Menika ugi mboten ngirangi raos hormat Bapak Wakil Bupati. Oh nggih. Ampun kesesok jengkar nggih Pak nggih. Mangke katuran minggah kesanipun kula saged tepang kalian Pak Wakil ngoten lho. Wis dadi keluarga ta, Jos? Pun Mari dados basan keluarga nggih. nggih. Mari beset. Ning mboten ngasta Satpol PP to? Mboten. Sampun kagungan SIM kula. Sim iki apa, Pri? Surat izin mangkal. Surat izin mangkat. Nggih, kepareng kula badhe caos atur kangge para warga sedaya Nggih. pepeling nggih. Pepiling nggih. Menika katur kagem sedaya para warga. Lang-lang sedulur-sedulurku saking Balangan, saking Sawangan, Tumpang menika inggih sami rawuh. Katur kadang-kadang kula ing dusun Klepu sak kiwa tengenipun ingkang Nggih. rawuh. Rukun Islam Wah, luar biasa. kang lima puniki. Lho, ayem to, Lek. Nek pemuka agama iso ngedem suasana, iso menghormati toleransi antar umat beragama. Kuwi kan dirasake yo adem. Iya, mongkok meli seneng. Dadi contoh. Bangsa Indonesia kan besar bukan karena satu suku, bukan karena satu agama ning heterogen menika sing ndadekke Indonesia. Keanekaragaman. Lah bineka tunggal ika kan Kabeh agama apik yo Kak Elisa. Benar. Islam yo apik, Katolik yo apik, Kristen, Hindu, Buddha, aliran Konghucu. kepercayaan. Apik kabeh iya. Apik. Sing elek niku sing ora gelem Nindake. Karo sing gur moyo itok karo maido. Nah, Tur yang dipersatukan itu adalah budayanya, Nggih. bukan agamanya, Cira. sing dipelajeng Rama. Lajeng Rama, monggo. Kaya kesiram banyu sewindu rasane. Alah padune varises metu. Ketindakno mreng prasasama aja nganti ditinggalke rukun Islampu niki syahadate kang hangka siji kang kapindho salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papacakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Dipelajeng Biasa. pepeling nggih Rama. Monggo, Lalagan nggih. Pepiling, monggo, Cak. Dados.